Bangga, Pak. Bangga, Pak. Sang saya awan, sang saya kene lho. Masya 750 elok ya, Mbak. Nggih, mboten napa-napa. Pripun Mbak Lurah? Pungkasane tak trimo lelakonku. Madyan perih jroning ati. Muga Gusti paring pepadang kabeh lakon urip iki. Jiwaga pripun Mas Anto? Nggih to. Wong ning kono kulinane ngerti pasien, ning kene ngerti barang halus-halus. Nggih. Selingan, Pak. Selingan. Oh, nggih. Tutup, Mbak. Terima kasih Bang Anto.